Pacar bulan ing Maduratri Taragono tan wonten ingkang sumewa Bengga kawula namung ning Cahya Iwang Rawi kang nedheng dadari Soblangi blating paningal Tenon sangsaya katon manis esme Iwang Candra yen kacandra Ana tejo mentara kaya gembalaning Kartika tejanipun Satring Tanjungana ing Langkawati nggih Raden Abimanyu ya Raden Nangawijaya Jaya Mursita ya Joko Pengalasan nalika semana Raden Abimanyu namung kadhep bawana garing mapitra karana kilas Semar Murca tanpa taliwara mangga darane lenggah kriyiti Tanggungan-tanggungan ini Manggandoro kantoran bina lenggah Kati marci kari menggali Pak Gugus Kantoran bina lenggah Kati skeso Swamyung Hambrengeng Angati Angati karena neng kasosi
Anek Margo Mamalaku Resang Agondo Wastrat Mojo Leng-leng Lalu Angulati Suryawas Ngerangsang Wayah Yus Semoro Wayanto Kono wa Yunipo lan gelora saning atimu war bendara mingeng prapto war lah parenga ingkang abdi kula bawor ngaturaken pangabekti katurawen Dara Bimanyung tata mora liwat pangestune bendaramu tampanono kula tampi kula bundi kula bundel dadosaken jimat deniku nolong garing kula nggih ngaturaken pangabekti katurawipun Ndoro Abimanyu Ndoro tata mora liwat pangestune bendaramu tampanono kula tampi kula pundi kula pundel dadosaken ring anu kawilujengan Ndoro muga-muga nolong garing kepareng wingking abdi kula pitruk kantong bolong ngaturaken pangabekti katurawipun Ndoro Abimanyu tatompa pangestu tampanono yatra kula pundi wonten ing kunci kula mawahna pangkon sing kondadosaken cara daging kayuwanan mangono pitruk iya apa sprene bapakmu durung kepareng kondur ngomong ramane kok ing malakulya nampa kabar iki pangandikane Kang Wandara Kresna niku jere ramane wedi karo Ndara Gatot jeneng apa yo mung yen pancen kaya mangkono ayu ing ngiras pantesan jajat bisa ngilangi koryo madya ono sate bapak wala ramane ramane kuwi kan jan ora pangkat Oh
rampang kering api nanjuk kan. Samar pamore ngesukmo senok moyo winagwe ngasepi ang sini bendeleng inggal bu bambu kaning warono tarin liyep layap inggal uyup wong Dewi Pendhita Durna. Aku wujud Gatotkaca mung petuk Abimanyu. Tanggep Abimanyu. Sing dayani murcane Semar Badranaya. Tugel janggamu gigit ning siunge Gatotkaca. Gatot Rem-rem kembang popong kembang popong asare molat oh sari mulat rate banger rayungan lung ing gadung maleng Kang Mas parengo geng rayi ngaturaken pangabekti katur Kang Mas Gatotkaca. Kula bawor ngaturaken pangabekti darane. Nala garing kula ngaturaken pangabekti ndoro. Kang Abdi kula Petro kantong bolo ngaturaken pangabekti Den. Bimanyo ta tompo. Bawur nolo garing metruk yuta tompo pangis tuku tampanono. Kulo tampi kapundi dadosaken jejimat. Dadosaken kawilujengan ni. Dadosaken kawilujengan doro. Dadosaken radaging kayuanan Den. Lain iki enten opo. Bawur nolo garing metruk podo sumingir. Aku arep rembugan karo adiku Abimanyu. Dadosaken kawilujengan Anapa kita ketone serang pemencara Gatot Yayi Abimanyu Kakang Mas ngerti operasi adi Angguriwa Semar Badranaya murca tanpa taliworo murcanipun wa Semar menika kedayan saking menopo Kedayan soko anggone Abimanyu orang ngrumpaka karo ponokawan. Awit ponokanmu Semar iki menungso kang gedhe labuhane tumrape pepundinmu ya pepundinku. Nanging kene ngopo asring derake marang Yayi Abimanyu. Nganti uripe kronto-ronto murca tanpa taliworo. Katimbang pun kakang gelangan wa Semar, luwih becik pun kakang gelangan si Adi. Kula tansah tandha duka kakang Mas. Pasrah jiwa raga satring tanjungan Raden Abimanyu dipun anggep lepat sak murcanipun kula Semar boten nyumurupi yen tos jatosipun menika Gatotkaca pamimba waranipun mengsah isis menang siung gigit jagane sang Abimanyu sirna margalayu mati ora burung modyar yen pancen Abimanyu mengiring pati nang Gusrana
gawe citra kamulan jenenge garga suara pelek aku arep atur palbar kawan opo merban. Darane dari si turun senggon-gon. Udah darane oh. Nang apa kan bawar Neng apa kan bawar Darane neng apa Bangun soraya Panelang kontrang gantrikan nganti roko nganti roko emotipo sopane layang layang Pati dalaning suwarga winang sono jati walelo udan darane darane ngatase panjenengan jan boten kagungan luput malah dituding dani orang eman karo ramane temamu bal pancandriane ndara gadu kaca jenjan tegel temen ndara gar kaca tega tegel karo ndara Bimanyu kang tekapaken kang bawor gadut kaca nasiunge jan nganti geseng dadi areng tatu ndara Bimanyu udah cukup mung ditangisi kang kepriwen tong ora cukup ditangisi kepriwen tong wis aku tek matur karo Ndoro Werkudara kang anom sing kaya ngene kang janan tangga jan matur tong sebab sang peremban kula sampun saged kasembadan kasembadan mateni Abimanyu Abimanyu kula tamani siung satemah geseng dadi areng tatune boten nyungruwi marang padhanging jagat kantung madya sirna dilukar sing mati Abimanyu sing mateni Angger Prabu Durgamayaksa sing kembari Garkaca dadi sing ala jenenge Gatotkaca yo laras pik
ingkang merjaya kula ning sing cacat jenenge niku Gatotkaca. Iki sing jenenge wong nabok nyilih tangan. Nah. Cara wong golek tiwak sing bisa kena iwake ning bening banyune. Sing kelakon mangguwa sing ngajar rubes. Sing kasembadan sing ngajak kisru. Angger kira-kira urung duwe ilmu sing kaya kowe aja wani-wani. Kudune kanggo ngelmu dengkul sing ngajak nganti krungu. Conto gurumu ne. Conto. Inggi, penjaringan pancen wasis ujar becik. Wasis. Ujar becik ulat manis. Pinter, aku rau pinter, ya orang dadi guru. Ya, yeah, dosen suka lima. Dokter Andes Pendito Durno Esos. MSI. Nah, pangkatnya ake. Sing padam guru karo Pendito Durno dadi keterima. Paduka ngerti ngelmu napa mon? Ngerti. Sing jenenge bonangan asline yo ngerti. Ora oleh digambangi, ora oleh direbapi, ora diketeri, ora disiteri. Ning bareng Drona gawe pola. Bonangan sore tegambangi. Tek siteri, tek genderi, tek rebapi asline nggo ngapak cek son. Kos iki meratak tiru kabeh arep ana sing ora setuju ning arep nyengkal ora kuat. Tetep ora kuat. Asal witi di siti nang Drona. Sing arep sore-sore dateng gendera ora muni ora kuat. Tetep ora kuat kudu cara Sukalima kudu. Kedah menut pegurun Sukalima kudu. Durna Esos. Wih pitados kan panjenengan kudu nyatane siniramu dadi garu kaca ki engko sing alat jenenge laca titene titene sing alat jenenge garu kaca Yayarjuna nuwun paring pangangga koko prabu. Kala Gatotkaca nuwun paring pangangga koko prabu. Sajrone dina kang kepungkur pun kakang nyumpenana tirta bandang sena ngendhangake marang Gatotkaca. Nanging sanane bisa nampa kanugrahan dipen ana petukane titiyane gandayane puspa tajeng titiyane wayah sore panggodaning jin setan prikayangan ilmu banaspati gandayane menika madura trika para pancen mangkono dimas. Nanging anggonipun kakang nyumpeno wayahe jagone loro kukila kang onceng ing madaning mandira kacarita Nalindra Ngamarta Prabu Puntadewa katembe nyumpeno wonten tirta bandang tanpi sangkat ing
ngendangaken kalian Mabanom Darkoco Tunggu saripun Petruk Kantong Bolong. Napa Petro nuwun sewu Ndara. Ana apa marang dagi matur truk gumrejo tanpa laratan bae. Jebleng eleng kula buntung metu. Ana apa truk? Kula badhe matur ning nyuwun pangapunten Ndara Puntadewa. Aja duweni rasa ewuh lan pekewuh marang dagi matur. Ndara Bimanyu pejah den lah. Gawe citrakane Abimanyu sapa tru? Tiange niki niki. Wah, sapa tru? Kang putra Ndara Gathot. Mati. Yayaran nuwun paring pangan taliti kanthi permati yai pun ngakang orang darbini penyokrobo nek Gatut Kaca Tega Tegel kawan yugamu Abimanyu ingin nanging kakang Mas Werkudara menika sampun kebacut bal ponton hari-hari di mas ojo nganti Pemasanya ngekono Baratenaya sugem pangwata sedoso. Oh, sugem pangwata sedoso sirna ilang gepyur banyu samudra sumambuting wentis. Rama kula menika mboten ngrumaosi damel citrakanipun napa maling antos perjaipun adi kula Abimanyu ning nyatane Petruk atur palaporan kaya mengono apa ora mlebu pripatmu jimring kentali kamu Gathot Abimanyu tanggep kaya anak kulanak nalikane aku ngupati kalon wahyu hidayat rewangi priyatin tak rewangi dirakat mesu budi bating rogo sing kecondhoan Abimanyu aku rilu awit kaestaku anak katimbang kelangan Abimanyu Gathot mati dari kelangan kacarita pengamuing Raden Werkudara mboten ingkang kula madusana ngono suku Pancaraka sedaya katamaken dhateng Prabu Darkaca eling-eling Raden sanggih nyaut anggane sang Darkaca dipun beto lancar sing madharing kangem seresan Dewa Sena aja aja. Kang Mas Slam rombangan aku kelangan Abimanyu lan bejaku kelangan Gathot jaman samenika katal mindolongo wedhus trenggiling api-api mati gajambung-ambungan teki kowe sing dadi bapak e ora jengkel age aku Rama konakon wae mubal boten rek peci ketiti ala ketol aku citring kono wah yune sirna kakang Mas ayo diteni wae meraino semumbang bang aruno
dadi netrang gorapo sadane ku kilo ringane koro saketar oh ini tungani ko sing bini panco papa toke ayam ono kakang nampa fitnah dituding dianggep tega tegel kawan kadangku Bimanyu. Samurjane wong Semar ana lekuning dum sumur ping banyu wong nabok nyilih tangan kok. Sing paring dawuh kaya mangono sapa? Wanoman ing kendali sada. Mula kengger kanca mbok menawa iki kanggo srana priyatinmu. Wong kakang kudu nglakon priyatin. Wong ngrekoso menangi tombo. Wong mukti nglakoni mati bejo nglakoni cilaka mulya pitukane sengsara. Saiki sawetara ing pertapan pepaes wingit ing kono ana pendhita ampuh iki bakal paring nugroho marang Kang Garkaca. Yen pancen cetha kakang ngumpami bakal sang pandhita kang karya wangsit pindha kembang pangajap mring tawang susuwe angin nganti anggone kelawan galing kangko bebaik kontol Malaya Antarjo nuwun paripangandika nalika semana sliramu ketaman ababing buta inggih satemah kula kantoko madya sirna ning tak temu dening aku pendhita ing pertapan pepaes wingit paduka sang adi penemban begawan among jati bener gandeng aku kang paring senjata pitulung sliramu nganggep pun bapa kuwi kaya
guru sejati. Inggih pancen kados. Lalajeng kanugrahan ingkang sampun kaparingaken dhateng kula, kula mboten saged atur piwales menapa-menapa. Ora dadi apa. Sipating guru ki mung cukup digugu karo ditiru. Digugu apa ngendikane, ditiru apa polah tingkahe. Yo, aku ora nyuwun apa-apa. Wis kono. Kono awur karo cantrik-cantrik liyane kula. Jo, ontor jo inggih desa kersane. Rapangling ana satra bagus. Panjenengan sinten Raden Gankaca? Pundi papan dunungipun pringgondani? Paduka menika sampun mriksa bilih kula Gankaca. Lah sapa sing ora ngerti wong kondang satriya babaran tinju maya sing dikondangke ana tekawat balunge wesi. Kulite tembaga telapakan gecik dengkul waduk. Menapa dipun parengaken kula swita wonten ing ngarsanipun paduka sangat diperemban. Yo. Yen kowe njaluk dadi siswaku begawan namung jating pertapan pepaes wingi. Aja nyandang satriya kene tak dandani dadi santri siku prak. Yahning talaga kati langit mambang tapasulano pamaneka Gatotkaca nuwun paring pangandika sakati penemban sawise nyandang dadi sandangan santri aja ngaku Gatotkaca ngaku santri ker bareng kedah ngangen santri sinten santri Krincing Waja. Oh inggih bareng kedah ngangen santri Krincing Waja. Krincing Waja sawise dadi santriku aku bakal paring menjangan wujuding wahyu kasatrian. Satrio mono duwe kewajiban siji rumeksa marang bumi kelahiran gelem ngorbanake bondo yen perlu nyawa pinuju negara ketaman Parangamuk saka negara manca. Sapa sing kudu ngrungkebi marang bumi kelahiran
Hayo para satriya. Oh inggih, lajeng. Ngayomono marang para pendhita, para brahmana, para kiai. Beda agama, beda kapercayan, aja nganti dibeda-bedake kabeh kudu rinangkul. Murinuwange marang rukunan jalaran rukun gawe sentosa, congkrah gawe bubrah. Oh inggih, lajeng. Sabaturipun kados pundi? Welas asih marang kawula dasi aja duwe pamrih. Bawa leksana tuwing janji, lati lan pakartine nyawiji tegese ucap-ucap lan temindake ora kena cengkah. Dene pungkasane temindake sing bener kanthi dasar adil manut maring kitab suci wahyuning Ilahi. Samendang tan wonten ing karempit menapa ing dados sabdanipun Paduka Sang Adi Perembang. Yen bisa nglakoni limang perkara, lestari widodo nggonmu dadi satriya sejati tampanono nggih. Pandhita kang karya wangsit Pendha Kembang pangajap mring tawang suswangin ngendi enggone. Apa pandhita kang peparap amung jati napan para nyata la iki sapa Nalendra saking praja Srajutisna Bumantara ya Sutejo Bhoma Narakasura Sang Merembang ana apa Sang Prabu tekanku mrene mundi parenge Kanjeng Rama. Noton berarti Prabu Sri Baratasna jarin Wahyu. Kasatriyan manggone ana kene. Tak tuku pira regane? Apa mung jaluk sewa pira sewane? Mas Inten Belean Jamrut. Dina rupiah ora kurang prajaku. Pitukane gayu Wahyu, dodho perkara bondo dunya. Dadi sing jenenge Wahyu ki ora kena ditu. Wahyu kuwi mau pitukane kudu gelem rialat, gelem priyatin, mesubutin banting raga. Wong kepengin mulya kudu nglakoni sengsara. Wong kepengin mukti kudu nglakoni mati. Kuwi pitukane goroh, goroh kowe. Ora dulungake pateni dening aku. Wong wilage ngawi genah mastunama sida monggo pengin duwe wahyu ku arep mateni wong. Sing jenenge wong kepengin ketrima kuwi kudune priyati. Ora ana bakul ketrima. Ora ana ketrima ki ora ana sing adol. Ketrima ki kan tingkah laku. Tapa japa srana resi gentur. Diwulang anak-anak wong anggar serawungi karo Drona yang ngelomong-ngomongan. Jenenge mangan enak, omben seger. Mendes sing ronga siabar. Watek-watek ewa kurawa. Unga delutel tuas berong aswasni. Jeneng kan cakurong tuas mindo genteman. Wahyu kanggo rebutan, wahyu ki kanggo genteman, genteman. Wahyu kanggo rebutan, oh Bumantara. Oh
Tojo montap lirik netap kumacut matone latine troko camangon darandir sopo takon marang aku santri grincing wojo siswane sopo siswane pegawai namung jati Wahyu pintu kone kudu lakoni prihatin aku arep mati nih gurumu tandingi karo muridi Paman Durgomoyangso. Kapiye, Ken? Pemantoro, kula menika kewirangan. Pandengan siswanipun begawan among sati. Ngangenipun krincing waja. Wilah, salah. Mun diparangi bapa menem bantu aku kudu nuruti marang apa karep. Krincing wojo mapan murnyoto sopo Prabu Durgomoyangso guru merta perjoy mati yen orang ngulungake Wahyu Kasatriyan tanding karo muridé Janganiro santri grincing waja boten pecah babar Prabu Anom Hargoso Gus Toto laroto godo sanga guru kula yo hamoto so sang sri kula nuwun paring pangandika sang penemban bocah tandinge karo bocah nek wong tuwa tandinge karo wong tuwa lah yo ora tembung nomo mokal sliramu kasoran gelaring toto lair muridé Durna ning batine aku weruh kae sapa monggo dipun tandingi panjenengan kula pitados kan kasetiripun bapa begawan namung dadi pemain yo tak tandingan iki sapa aku sing bapa among jati mapan para nyata kowe aku Prabu Durgomoyangso udari kami yo Oh
bakal carito pairi wong saka asal bumi bali bumi asal angin bali angin Prabu Durgamayaka babar Betari Durga gawa namung jati babar Semar Badranaya. Aja berisik, Dur. Durga. Kakang Semar, kowe iki wani-wanine dandan dadi raseksa sing parintah sapa? Ngene yo, Kakang. Ngladeni marang panyuning Pendhita Durna. Awit Pendhita Durna bakal minangkani kalawan si Bumantara kanthi srana dimen Kresna karo wong Pandhawa kuwi. Padha cecongkran satemah gawe ringe wong Pandhawa. Sesa Bratayuda muring Kurawa sing menang kuwe tuli karepmu. Halu koyo. Aja ngimpi, aja ngimpi. Kejaba ger Pandhawa wis ora ketunggon Semar. Kowe kena arep bawe cintrakane ndaran-ndaraku Ndara Punta Dewa Werkudara Janaka lan kembar. Lan curaku di ngapurani apa ora Kakang? Teng ngapurani ning kowe bali. Asal kowe ora bali ngati-ati kuwi anggere kewenangan bawor, kewenangan gareng. Remuk kowe. Iya aku pradatan anggere ketemu bawor digrayangi kene nek kok iya. Bawor ki modele kaya kowe. Anggere weruh kowe tetep nyekel kene. Iya yo Kakang mulane bali. Aja ati aja. Kaya kok anggere dicekel kene nek ati-ati. Bali. Iya Kakang. Iya iya. Ning baline aja guyu-guyu dhewek. Kowe tes kipu nang karangan ya. Tes lekoran kowe genah. Sidunge tes diujari mesti. Kae sing lanang kae, kae sing lanang kae. Wis aja guyu meden-medene. Bali. Are padha kerikan bali. Wayahe kudu bali. Melas sing padha gotongi gamelan. Ayo bali. Iya. Kula kewirangan Rama. Bapak swingit pertapanipun pendhitanipun namung jati niku Semar. Lho, Semar. Semar. Lancur sing nampa Wahyu. Ingkang dados santripun menika ngangenipun santri Kerincing Waja jebul bareng kebadaran Gatotkaca. Aja. Kacarita wong agung berarti Balponco Driyan. Rapal kena citri wikromo segunung Rong hurung pitung gunung gede. Tomok jroning jala niti Prataka glablis lanak lagune jring-jringake wisanggeni ora pangling kowe Triwikrama mapan kepara nyata mbela marang anak kulanang
tembunge anak polah wong do keprada. Mendi Gatut Kaca Arta Jaluk Wahyu Kasatriyane. Aja mengso karo Kakang Gerkaca, yen pancen ora eling marang sedulur, mengsomo wisang geni kelakon gagelak limpa. Orang ini aduh ya aduh ya Carita sinanda anggaripun Degya Triwikrama. Raden wis geni, najan tumudha tumaruna basan kaya jalma limpat seprapat taman. Sabetake wonten ing Bantala babar nonton Dorati kawirangan kapisanan. Aduh. Potepun wa sing gedhe pangapura munggir wisa geni kula. Lumrayu wa sing jenenge wong luput pancen kudu ngapura ngapuranan. Yen wa Kresna wis ndodo marang kluputanmu, mulane nganti temindak demamak dumugo kaya ayam dicontongi, wa Kresna kuwi kelangan wisa ning ora krasa kok. Lho kok wisa geni bisa matur marang Ponwa, yen Ponwa kelangan Wisnu. Lan jur Wisnu saiki manggun ana ndi kula pandengan puser kuwi iki sapa to iki sapa. Narayana awan paring mangandika pikulo kita luput anggone dirasa melok milik gendong. Jaluka ngapura karo Gandhung Kaca. Jaluka ngapura karo Semar. Jaluka ngapura karo Merkudu. Inggih, nek paduka ingkang paring dawuh kula, ingkang wayah langsung ngestaken menapa paringipun. Monggo katon kekandhangan wonten anggaripun kepan. Iya, ya, nggih, watu padha ngapura ngapuran. Angel goleng kentu malah pada rukun man. Yo, atos putih. Angel goleng kawe. Kisru malah pada rukun amuk. Kulo ken amuk. Amuk. Gih pun kajengi kulo hamu kengir. Halo bapu. Halo. Warengku tolong. Anak mulanang kecondohan Wahyu Kasatria. Tajalu muri pumantul sing hakon korek-korek dadam. Jodoh. Aduh yuk.
Doro Kresno sampunipun panjenengan menika ndodo kelepatan pinalika penggalipun Kang Putra Abimanyu dipun waluyaken ya tru ongkoli kembang wijo kesuma. Nuwun paring pangandika Gatotkaca. Nuwun paring pangandika. Mbok menawa kena kanggo lantaran giring kelawan tukaning Wahyu Kasatriyan. Petro. Nuwun. Separ ning Petro. Pak. Ken usikum manafsi bedak waloh. Kewajibanku Tru. Kados pundi, Den? Bar. Pungkasaning lakon kakang Gusra Pengilun dongani sing apik-apik. Nggih, mugi kanthi tumedhaing Wahyu Kasatriyan saged andhaeni keluarga besaripun Bapak Sito. Juragan Kentaki mugi tansah pinaringan panjang yuswa murah rejeki selamat dunya lan akhiratipun. Amin Allahumma amin. Tansah sukses lan Mas Arif Nur Iman ugi tansah dipun paring kesehatan kesuksesan. Amin Allahumma. Selamat sing nanggap sing ditanggap sak tamulan sedaya mawon mugi tansah kaparingan kaberkahan. Pungkasaning ngatur kula Jaya-jaya Wijayanti. Sura Sudiro Jaya Diningrat. Supras kaping Dharma Sutra. Musik kumparan sekolah dening Bandara Sawang.